Dumateng gunging para tamu lo aturi junjungan saundawis monggo kita pakarmat dumateng panggih temandan galan wa sallallahu ala Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badrun alaina faqtabat minhul buturu misla kusni mara'aina khataya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri absta'irshiru wali anta misbahul suturi Allah
Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Ya Habibi ya Muhammad, Ya Rasul qalbi qaini, Ya Mu'ayyad, Ya Mumajjad, Ya Imam al-Qiblataini, Allah ya Nabi alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, mawra'a wajhaka ya Sa'ad, Ya Karimal walidaini, hauduka sobil mubarak, wirdunna yawman nusuri, Allah ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Thank you.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billah aliyul azim. Amma ba'du. Para alim taromin, para bapak kiai ingkang kula hormati, para bini sepuh saha sesepuh, adi sepuh kasepuhan laladan Desa Tulung Dukuh Sumberagung ingkang kula hormati ugi, ingkang kagungan hajat Bapak Suwanto kaliyan Ibu ingkang kula hormati ugi, nak mas temanten kekalih ingkang sangat-sangat berbahagia ingkang kula hormati ugi, para tamu undangan kakung Sono Putri ingkang kula hormati ugi, boten kesopen Bapak Yogo kalian Ibu Waranggono ingkang kula hormati ugi, siang punika ingkang ngibur kula lan panjenengan sami. Saderengipun kula ngaturaken monggo kula dherekaken langkung rumiyin muja muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten punapa kula lan panjenengan sami dinten punika detik punika tasih dipun paringi umur panjang, dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga saged ngrawuh wonten ing dalemipun Bapak Sumanto mriki kanthi keadaan sehat walafiat, boten wonten satu halangan punapa-punapa, lan kita wajet ngikaraken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kita mboten sampeyan malih rahmat salam tetep kula aturaken wonten junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan ajaran rupa kula panjenengan sami margi ingkang leres, lan kita ajeng-ajeng minggah syafaatipun wiwit donya dumipun benjing wonten ing akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula ing mriki kapatah Bapak Sumanto kalian Ibu kapurih bagiaken nak mas temanten kekalih jelasan sedaya rombonganipun nggih rawuh panjenengan nggih sami wilujeng lancar nggih. Alhamdulillah. Ing mriki monggo kula aturi ngrahapi napa sing dipun sugataken wonten juru lati. Mbok bilih mangke wonten ingkang remen nembang nggih monggo niki nggih Pak Sumanto nggih ngrawuhaken kesenian jangkep ngoten nggih. Kula aturi nyekecaken ingkang sekeca-kecanipun. Soalnya hawane nggih sumuk nggih. Nek sumuke niki disangga tiyang kathah alhamdulillah, sing penting ngantene dugi sedaya rawuh ing mriki dipun paringi sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Pak MC kula aturi majeng teng mriki nggih. Kersane gayeng saking kula mekaten anggen kula bagiaken nak mas temanten kekalih dilasan rombongan
Wabila kita atur kula nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Akhir kata billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqalakum wa min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna bindalika layatil yaumin yatafakkarun. Al-ayat. Al-Muharram panjenenganipun Bapak alim ulama, para yai, ibu nyai ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dumateng pinisepuh dalah kasepuhan ingkang kinuhu kinurmatan, dumateng gonge para tamu kakung semawa putri ingkang kula hormati, dan dumateng inggih menika ingkang amegati panjenenganipun Bapak Sumanto Sakwangsa ingkang kula hormati, dan dumateng kepada mempelai berdua yang sangat-sangat berbahagia, lan boten kata lumpen kula hormati dumateng seni kerawitan cipta mandiri laras ingkang kula hormati. Saderengipun kula matur dumateng ngarsa panjenengan sami, monggo kita ing menika ucapaken ing menika pujaran puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sami ing wekdal punika kita saged inggih menika andugeni dados undanganipun ing menika Bapak Manto Sakwangsa kanthi ginanjar wilujeng boten-boten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Dan kaping kalihipun sholawat dan salam tetap kita tujuaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tunggu-tunggu sapaatipun pertolonganipun mulai ing dinten punika antah mengke wonten hada yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dumateng gonge para tamu semawa putri ingkang kula hormati, kula ing mriki inggih menika sesulih saking panjenenganipun Bapak Manto Sakwangsa. Kula jumeneng ing mriki supados menika ngusun dalanipun acara ing wekdal punika. Dene acara ingkang nomor sepindah inggih menika pambuka, ingkang nomor kalih inggih menika pangandikan wakil saking rombongan kemanten sekalian, nomor 3 inggih menika pangandikan saking amung-gati menika saking Bapak Sumanto Sakwarga. Acara selajengipun menika doa langsung penutup. Monggo acara ing wekdal punika kita mulai menika acara sepindah pambuka. Monggo kita buka kanthi waosan umul khitab wa kullu niyatin sholihati sallallahu al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mengija acara ingkang nomor kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Insyaallah
badhe dipun waos panjenenganipun Al Ustadz Supriyadi SPDI dumateng panjenenganipun wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون والذين
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Mugi-mugi kanthi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kula wau pahalanipun khususipun ingkang maos lan umumipun dumateng kita sedaya. Lan kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Supriyadi matur nembah nuwun. Acara salajengipun menika pangandikan saking menika keluarga saking Darmareja dumateng panjenenganipun menika Bapak Mbah Lurah Surati Lurah saking Darmareja dumateng panjenenganipun kula sumanggaaken. Kali diiring untuk foto keluarga teman-teman. Matur suwun sanget. Wedal ingkang dipun paringaken dhumateng kawula. Ini sempat kula badhe revisi pada pembawa acara. Kula menika senes Mbah Lurah, senes Pak Lurah. Aning Mbah mantan nggih. Dados kula mantan nggih. Rawuh saking menika nyuwun pangapunten. Kula mantan kados Darmareja. Nggih, kula mangke mboten ngomong akeh-akeh niki kelihatan nggih pun sami sayah karena nggih panen nggih panen kula nggih mangertos mangke cukup saya ringkes nggih ngaten mawon nggih. Nggih makaten saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula ambali malih. Mbok kinten-kinten kula kirang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa mulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahi ngayil nganti mama ba'du. Katur dumateng para alim ulama, para kiai, haji hajah, sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula hormati, ugi kula bekteni. Katur dumateng inggih menika Bapak Kepala Desa so sedaya perangkatipun ingkang kula hormati, wabil khusus Sohibul Bait inggih menika Bapak Sumanto sekalian Ibu ingkang kula hormati. Dumateng sedaya para tamu kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan lan ugi dumateng kru krawitan napa nika nggih krawitan ngono ten mawon ingkang kula hormati
dumateng para sinuman wonten dusun Bragung ing mriki ingkang kula hormati. Tak lupa juga kepada mempelai berdua, selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu. Saderengipun semoga kita direkaken ngaturaken ros puji syukur alhamdulillah dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wit punapa kita sedaya taksih pinaringan limpahan rahmat, taufik hidayah sarta inayahipun sehingga ing siang menika saged makempal manunggal bersilaturahim dumateng dalemipun Bapak Sumanto saperlu nderek-nderek mangayu bagya Bapak Sumanto ngunduh mantu utawi ngunduh manten lumampah kanthi rancak boten wonten rubeda punapa-punapa. Kasawi saking menika boten kata lumpen sholawat salam kula tetepaken dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring margi kasayan. Mugi-mugi kita sedaya mijing pikantuk sahabatipun. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kawula hormati, saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kawula kumawantun cumantaka ngadeg ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami ing mriki menika hanamung sesulih saking Bapak Nyamin Mujono sekalian Ibu amargi mboten upawa matur kanthi bombongipun manah. Pramila saking menika nyuwun tulung dumateng kawula kapring ngaturaken napa ingkang dados kersanipun. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kawula hormati, kawula sak rombongan saking Darmerjo alhamdulillah dugi ing mriki boten wonten alangan setunggal punapa-punapa lan ugi kawula sak keluarga saking Darmerjo sampun katampi kanthi bingahipun manah lan ugi sampun disubya-subya dipun sugata diparingi pelenggahan saha pasugatan ingkang sekeca. Pramila saking menika kala atas nami saking keluarga Darmerjo boten saged namung ngaturaken gungi panuwun ingkang tanpa pepindhan lan kawula boten saged bales punapa-punapa. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang bales dipun catet adadosaken amal ibadah ingkang sae. Lan ugi anggen kula sowan wonten mriki sak rombongan mbok pilih wonten tunga dungkap tingkah laku subasita pangucap ingkang boten saged nuju brana. Kawula minangka wakil saking Bapak Nyamin saking Darmerjo nyadong dawuh nyuwun gungi samudra pangasami. Lan ugi menika salajengipun Bapak Nyamin ugi gungan dumateng sedaya tamu undangan lumeber dumateng warga masyarakat wonten Dusun Bragung Desa Tulung ing mriki. Bapak Nyamin nyuwun doa lan tampah pangestu dumateng panjenengan sami mugi-mugi putra putrinipun anggenipun gebyur samudrani bebrayan agung sageta adem ayem tentrem sageta antut runtut kados mimi lan mintuna sehingga mangke saged bangun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh solehah. Allahumma amin. Jane niki mawon pun nggih. Saithik niki mawon pun. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kawula hormati, kawula minangka sesulih saking Bapak Nyamin sekeluarga pikantuk amanah. Kapure ngaturaken punapa ingkang dados panuwunipun ingkang sepindah Bapak Nyamin sekeluarga ngaturaken salam takdim kunjuk dumateng Bapak Sumanto sekeluarga
lumeber dumateng sedaya para tamu undangan, lumeber malih dumateng warga masyarakat wonten Desa Tulung ing mriki kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ingkang kaping kalih rikala dinten Kemis Kliwon Bapak Sumanto ugi masrahaken punang manten wonten Darmareja ing mrika lan ugi salajengipun mbok bilih benjing dinten Sabtu menika temanten saberimbit kapurih anglarepaken utawi mboyong wonten dalem mriki. Pramila saking menika sedaya panuwunipun saking Bapak Sumanto keluarga sedayanipun sampun kasowanaken mangke sageta katampi kanthi sukarnanipun penggalih ngaten nggih. Salajengipun ingkang kaping 3 intinipun Bapak Nyamin anggenipun sowan wonten mriki sak kukuban ingkang sepindah nggih menika badhe menapa nggih badhe masrahaken punemanten. Dek wingi nika dipasrahne setunggal ananging kula mboten mengkene kula pasrahne setunggal keri sitok Pak. Dados mangke kula pasrahaken kalih-kalihipun lan mangke niki nggih mboten cuwil, mboten kalong, nek kalong nggih kira-kira manteni loro niku terus mboten ngerti nggih. Pramila saking menika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahi ngantim temanten sekalian ingkang asma nggih menika Mas Ayu Desi Mbak Desi ngoten mawon Desi kaliyan Mas Danang kula pasrahaken dumateng Bapak Sumanto sekeluarga lumeber dumateng warga masyarakat ing mriki sageta katampi kanthi sukarnanipun penggalih lan kula pesene saking Pak Nyamin mangke pun dibeda-bedakaken antara putra mantu kalian putranipun piyambak sageta karengkuh kados putranipun piyambak. Kajawi saking menika Bapak Nyamin ugi nggadahi panuwun mbok pilih mangke temanten sarimbit mangke cumondhok wonten mriki. Bapak Nyamin ugi klub dipun pasrahaken teman-teman sekalian wonten keluarga ing mriki kados pundi anggenipun kula wentah amargi punapa lare menika ketinggalipun sampun ageng bab-baban rumah tangga taksih dereng pengalaman pramila saking menika sedayanipun mangke taksih perlu didikan pangguluwentahan sak sae-saenipun. Mbok pilih temanten sarimit mangke cumondhok wonten Darmareja tamtunipun sampun dados tanggung jawabipun Bapak Nyamin sekeluarga lumeber dumateng warga masyarakat wonten Darmareja ing mrika. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kula hormati, mbok bilih sak paripurnanipun acara mangke sarempun paripurna kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit lan ugi nyuwun doa lan tambah pangestu dumateng panjenengan sami mugi-mugi lampah kula saking mriki dumugi griya kula masing-masing nggih mangke mangke boten wonten alangan setunggal punapa-punapa makaten ingkang saged kula aturaken mbok pilih wonten tunggal-tungkap tingkah laku kitalipun atur Allah nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula aturaken nuwun tampa pepindhan dumateng panjenenganipun Mbah Mantan Lurah Surati saking Darmareja ingkang sampun
wakili anjelirane saking keluarga Darmareja.